Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita nggih. Sulaiman niku anake Nabi Dawud. Rungokno nggih. Sulaiman niku bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Dados riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iki rungokno tenan ya. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih nggih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Ilmu. Nah iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak secara hukum iku oleh mungkin Mas. Mergo ilmune wong sepuh wong lugu iku biasanya ora autentik, mau nuruti digawe gampang. Mulane aja takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk bahaya ya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Ini ngrungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niku ngrungokno. Ning bab mahkamah, bab keputusan niku Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Kula baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern iku barokah Nabi sinten? Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kayak tongkat komando iku ternyata dhisik Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saiki diterusno. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita izyahkumani fil harthi itsna fasad fi hunamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah biasane wong nak terlalu khusyuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman itu rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Kubronus, kakak beradik sama-sama perempuan, dia anak cilik, dijak neng hutan. Dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa Berukin ciliknya kan podo imute. Bareng tuwek beda, sitok keriting, sitok jenggoten. Tapi ciliknya kan kira-kira podo imute. Imut di Mustafa Berukin ciliknya kira-kira. Kan podo, raine mesti podo. Podo kan cah cilik mesti. Dia lagi lahir, Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh mirip tetep. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik iku Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dia ini harus saya ngaku, istikekno kok repot, oh. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan nopo. Niku diputusno menang kula, Suhro. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidange. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulet. Tapi sunah ya bulet, ra bulet ra pengacara. Muga sepuro pangeran ngono ae. Aku ora tau nyingkat lho to. Jare masih wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong ya mergo anut wong. Dipaleni nih, barang dipaleni Sulaiman itu gue peso, melani jazab yo, gue pedang. Apa mutusnya gue pedang? Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua.
nangis sing gede, sing kubro nangis nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang ae. Pas anaknya dibagi loro tenang ae. Kuwakake nangis jerit-jerit. Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adiknya tenang-tenang ae. Keputusan dikekno mbake. Wih iki jelas ramboke. Wong anak pit sembelih kok tenang iki nak gak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ranti jiwa keibuan. Artinya ini hakikate ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sange histeris ya wis tak kekno adikku. Sebutuhe dekne ku anake ramah. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten. Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasane rada edan? Idiot atau depresi? Wong rontok lah rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng Nabi Daud itu ya rada wah repot tenan. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kalau nu diperkosa tiang 4 nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud, barang dicelok kurang ajar Pak. Buatan niku meteng paling diperkosa asu nih piyambak, diperkosa asu. Asu itu anjing. Napa? Anjing. Ya wis ngono tok. Ya wis nek ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar saiki. Warang Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusane? Nggih pun jarene sing perkosa asu nggih pun. Terus Sulaiman Pak, ini harus diulang pengadilan. Baleni Mbak Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Baleni dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ya wis diselikno neh, gak dibalekno ning wong sitok ini celon. Abang. Wis buarang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semeni ping ora roh, pokoknya akhirnya aku 4 kemungkinannya ireng, abang apa nih? Kuning mungkin. Sing 4 apa Mas? Loh, iya tahu nih murah pokoknya. Ora iya semua putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget. Wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoi, bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu, Nabi Daud percaya ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi ku asu. Dene raro Nabi Sulaiman dibuli di garap. Sita-sita. Mau ngono kuning abang. Apa mau cerita? Lorek ya jare. Ya sauni-unimu kok pokoke. Wes bareng dipisah terus lagi di sidang bareng. Ki mau muni apa? Ireng. Ki mau muni apa? Abang. Goroh Pak wong iki. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Saiki cerita akhirnya ngaku bahwa kita-kita ini yang saya maksud fafahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong ora tau metu kok kamar terus sampeyan iktikaf ning masjid terus takoki hukum yang gloyor. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus mergo iku bidange. Ojo kok. Nah, menen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas pancen dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong soleh tapi ojo takoki hukum. Makanya masyhur Ahmad bin Hanbal iku apal hadis iku nak dimot onto iku ora kuat untane saking aki. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucuk nak ambek Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i ku nginep nang omahe Imam Ahmad bin Hanbal.
Mangkal ini. Diincem. Lho jelas turu Imam Syafi'i. Ndekne roh abahe tak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu terus turu. Disediani banyu riyen ana jeding dadi dhisik anggere orang saleh mertamu disediani banyu sak bak ben nggo tahajud. Gak dicekep blas. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu terus lungguh ning kursi meneng mlebu ning kamar lungguh ning mlebu metu ra salat terus turu. Wah isuke gak trimo. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucup kula nginceng kepengin mlaku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucup ku alasane opo? Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Enggak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad iku ya gak wani kan ndek nginceng guru wis dagep tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya iku. Akhbaratni binti annaka kadza wa kadza jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari Imam Syafi'i. Aku itu di pertanyaan fikih swidak telu. Tak angan-angan lagi ketemu selawe. Mana aku mlebu terus keturunan. Ya, akhirnya terus masyhur ya Ahmad Hambal ngene semua naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodho. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat ta lho kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ora godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibener repot setan sing digodho iki sing turu mergo sing salat iku salah artinya nak salah wis keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok bener sing salah mulane ben tetep turu mulane kita ora turu berarti gaya wong alim paham ya Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara wah. Perkara. Dadi hukum iku benten. Nabi Dawud tuh masya Allah khusyuke pol. Dekne nak wis salat iku nganti suket riyen kan mboten enten kram. Suket iku iso tukul. Kaloe Nabi Dawud saking khusyuke. Nak nangis nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau mlaku. Tapi dekne masalah hukum luwih cerdas. Malah disebut fahamna Sulaiman, bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau, dia nak ngukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten Sulaiman. Doake lah cara wong. Ya melane benten, melane wong itu kabeh di fadl dewi-dewi di kelebihan apa dewi-dewi. Takok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lanang wedok sepundi bagian ning bapake mun mati, padha anak. Ya sembrono ngawur cara Quran di Zakarim Sukhatil. Saya sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno. Dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapik wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid pemujine wong loro mau sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan jane. Ini uhibbuka aku seneng kowe, mergo ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud wis bebas wis tak ridani. Langsung nuhur ya Allah, makasih ya Allah mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni. Wong mau wong loro mau. Wong sing bedok bela wong alim bener aku toh wong bodho. Ora roh pangeran wis ana wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ana napa? Wahyu bodoni kok ngandel. Terus ora salat atau tahajud. Wes. Bari kowe saiki tes neh, marani wong alim pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk ijek ning masjid. Wes. Ngambeng tembok meneh, ya fulan, ana rabbuka aku pangeranem. Mbok yo istahyi min, mbok yo isin mbok aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pangeranem, wong kok amen maksiat mbok yo isin mbok aku. Mek pedang. Ya fulan, uklimukal ana rabbak. Fulan tak ulang pangeran iku sapa? Pangeran kok bunga-bunga. Untung ora kecekel. Artinya wis mabuk wis eling nak ngono iku ora mungkin pangeran. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatun. Pangeran kok kaya raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedak. Terus lho bener toh wong alim mabuk wis waras. Mas. Dadi akhirnya menang sing di kesimpulan
Wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampai dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cah wedok tersinggungan paham biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk tetap masalah ilmu itu dibenero sinten. Pemenang Sulaiman tentu tidak fasik ya, kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi apa Nabi Dawud sidang kon ngulang ya diulang. Makanya kalau diantara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya kamu mosok anak abis dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anaknya, karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Terus Sulaiman ya berarti hadalil kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Ya, disebut napa fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskinan. Ayo dong padha mlarate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya napa sendiri. Iku dekne niru Abai. Abai zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Jadi kerajinan mulai kukusan, dandang, adah napa beras niku riyen. Khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno dunak, didadekno apa sing dienggo napeni beras napa tampah. Jadi dia raja tapi enggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia enggak pernah makan illa mingkas biadi kecuali hasil karyanya napa sendiri. Mulane ngerti Nabi afdalu to'amu Dawud kana la yaqulu illa mingkas bi napa yati. Sulaiman yo niru. Kowe sugih wallahi. Mulane Nabi ku beda mek wong biasa sekaya itu makannya itu. Lah nanti misalnya kok dunake ra payu atau kukusane ra payu ra mangan. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha-padha melarat jagongan. Terus maca tasbih bareng, asik bareng. Dunya udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman, dan itu hilang karena Nebukadnezar. Nah, cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua mas-mas yang di Masjid Aqsa diambil napa? Orang-orang napa? Babylon. Di Babila Harut napa? Wa Marut. Makanya Irak Babylon itu kota yang malun, kota yang dilan. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak nggak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti itu. Jadi sing ngalahno sinten pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah mbek napa Babylon. Latus siduna fil ardi marratan itu seperti pemapana ibadah lana uli baksin sadidin. Itu adalah orang napa Babylon yang dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosane gede. Riyen era Rasulullah nate mateni Said sinten Hussein. Era Nabi riyen niku nate ngeruntuhno napa Baitul apa Maqdis fajasu khilalat diyar wa kana wa'dam maf'ula saterusé. Ben sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman wau napa ada kecerdasan napa fahamnaha Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter sinten Sulaiman. Tapi Nabi Daud bab keramat Nabi Daud. Mulane Allah terusna wasakharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa ya. Tapi kelebihan Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Nabi Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih detail, luwih napa? Detail. Nah, mulane wong alim ning dinggon ya rapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya ngono pangeran ngersakno ngono. Nak takok hukum mek wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim, biasane rapati mandi. Paham ya, dadi kabeh likul lima qamin rijal wa likul rijalin apa? Maqam.
Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah bihamdihi